Alah sama itu nggih Pak, mesti jos gandos. Bocahe Pak dadi ayu. Kandhani ya. Lah manis. Manis. Kaya entuk adoh tenan ya Pak. Heeh. Sangka ndi Pak mantan kakung? Mantani kakung sangka Kalimantan Selatan. Ya ampun. Wong kene poga ono yo. Wong kene sapa-sapa sing gelem karo aku bakal penak uripmu. Sapa le? Kok iso ngono piye? Apa-apa aku wis duwe bapak. Oh ngono. Omah enek, lemah ombo. Sing jenenge mobil jejer-jejer. Ebang miliaran. Kandhane aku percaya. Aku wis umroh ping 5 haji ping 10. Alhamdulillah. Sapa-sapa sing bakal mukti melu aku le rene sak siji ae sing kuwi lho Pak abang-abang kuwi lho. Oh. Tekange Jaipok. Rinio le rasa halu-halu Rinio. Sapa-sapa sing gelem neng kene bakal entuk HP. HP sak jalukmu Rinio sapa gelem sing penting bocahe bagus. Nak tuwek tak tolak. Kok milih? Mboten milih jenenge aku duwe duit ya mestine ya regono to Pak. Oh iya, sapa sing bagus Rinio cang ganteng? Kene nduk. Alhamdulillah bocah iki besok gedene kene nduk. Kowe wedi. Walah. Ketoke sing nafsu pake. Kok ya ngerti. Ngertos wong piambake suwi ditinggal. Oh ngono. Lumayan engko bengi ae rasa omong-omong. Anjih bapak menika carane tasih napa mawon. Sampun telas kantun doa. Oh ngaten alhamdulillah. Campur sarine gayeng tenan ya Pak. Wah kandhani wekne dulur kula nggih. Murah meriah lah kung larang. Regane murah meriah sedaya kepenak. Sampun pundi menika Pak? Menika saking paguyuban seni campur sari Jalan Punden. Jalan Punden Kelingan. Oh Jalan Punden. Kelingan. Pimpinanipun Mas Ranto. Ingkang pundi nggih Mas Ranto? Ingkang ngecak nika nggih. Ingkang ngecak. Nggih ngecak cuk nika. Ngecak niku napa to Pak? Cakcuk ora ngerti ngecak apa. Nggih matur sembah nuwun Mas Ranto. Iringanipun sae sanget ngantos pinten ngaten menika? Murah. Wedhus siji ora kabeh. Alhamdulillah, inggih penyanyine ya pumpunan Pak. Ketoke tonan ya KDI. Aku ya gumun kok. Bocahe manis-manis, busanane ya apik. Aku gumun ning kene iki lho, Mbak. Dipun. Ning kene iki jenenge Rina iki tiba-tiba penyanyi. Lina? Rina. Oh, Rina anak nggih kula kirek kok, Pak. Rina ta mriki penyanyi to? Heeh. Nek nggih kula kirek. Nari-narina huk. Ya ampun. Halo cantik. Aku sing jenenge Rina. Oh, wong ayu ngono lho Pak iku yo. Lah iya aku iki kondo. Nek ning kene iki. Sewu wong ayu, tak kirane nek ning ngene aku iki kirek, nibake ning kene ayu tenan saestu. Nyuwun pangapunten ya wong ayu. Dare ditutupne, Nduk. Pas aku penyanyi ki mbado kaya Pak. Deloken ta deloken. Wong iki menang dhewe mangan. Saestu lho Pak. Piye? Wong iki Ponorogo ki nak dahar ki apa to Pak? Ya madang. Oh gak gaglak. Oh. Saestu. Enjing sadèningipun sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Blas kok nyauri to Pak. Aduh, wong Kalimantan iki biasane wong taat lho Pak, teng agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dusun apa menika? Kula nembe sepindah meniki. Niki nawiun Sidarjo. Sidarjo. Yeah. Alhamdulillah. Powerku digedhekne iso ya, Le. Sidarjo. Niki dijogetaken apa mboten menika Bapak Ibu Do Mas Manggolo? Sing iki tak tekoni iki sing undangan lho sing nggih kono lho. Pripun dijogetaken apa mboten? Sing cilik ngarep berarti kendel maju le. Maju. Entuk pengin duwe-duwe 10.000 apa ora?
10.000 maju gelempora 10.000 lho le ya wis manggala manggala calanang wae nyapa haha kene kene le 10.000 ora do gelem kene maju mepet aku pengine lagu apa cang ganteng mboten ngerti ora roh kowe pengine lagu apa loe hah suket teki suket teki eh mau rencang-rencang sing di sing muni mau sing di celuken celuken geretan rene ora masalah ayo nak suket teki neh nak diangkat aku tak joget wis nyanyi yo wong dewe joget kowe pengen sing disorpo sing dhuwur le asik mrene mate mrene le rada bandel le loro ati kowe pengen duri apa ngarep le ora pengen ora ora pengen ora ora pengen kowe pengen ora joget terus maju berarti yo maju pengen penyanyi ini mudun ya jaluk sing biru apa sing putih loro-lorone loro-lorone majur ini ora masalah wani piro wani piro lewe sak jaluk eh sak jaluk wah wah woi sak jaluk eh sak jaluk eh tenanan iki loro-lorone apa siji wae loro kok didum Neng apa didup? Sijine ora gelem joget sing joget kowe tok. Piye? Aku tok ya ora rang apa remuk. Ayo nak rene nak maju rene. Iki ganong se. Kene. Ganong. Yo. Ganong. Yo. Oke. Yo. Tak cepat, dajaran iso ganong. Cepat tak sandale cepat. Yo. Oi, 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 oi. Ayo. Yo. Iki jane dikendangi apa ora to? Eh piye-piye hop. Piye kendange piye? Kendange mumet sing. Kang, iki powere gedhekno to ben gak bengak-bengok aku. Ayo, so, enek nanang. Nanang sapa nanang? Enek nanang. Ayo nang. Nang sapa nanang? Nanang klambine beda dhewe rono nyekel kendang reok. Yo!